Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Aindarate. Loh, malah menangi saiki. Channel yang siap ibu dimanapun anda berada. Ngono lho, kuwi tak kokon ngeplok, guys. Kenal ajaran guys. Sepurane yo. Nah, iki jelasno iki kene iki ape ning rumah sakit. Perjalanan. Jadi kene iki ape jemput ya Mbak yo. Jemput mak sapa Mbak? Sapa sini mau dijaluki tulung. Mbak Indah dijaluki tulung karo keluargane Dinar dikongkon jemput. Minta tolong jemput. Pulang dari rumah sakit. Alhamdulillah beliau udah sehat. Boleh pulang dari rumah sakit. Sakit. Doanya ya pemirsa. Ora apa-apa, Ben. Doakan juga ya pemirsa supaya cepat pulih karena udah boleh pulang, pulih sembuh total, bisa beraktivitas seperti biasa lagi. Amin. Kita OTW dulu. Cus. Ya. Mas guys, iki wis tekan. Kita udah sampai rumah sakit ini guys. Benar. Iya. Oh yang tadi di Mbak wis mbok kabari kah? Di telepon Mbak Indah sih. Lagi mau ngomongin nang ngarep. Ngomongnya jadi ditunggu di depan. Depan mana? Depan mana tuh? Depan gerbang atau depan mana ini? Apa depan taman? Oh ngene iki. Iki kan resepsionis ya, lobby iki. Lobby kali. Cek, guys, mau ditelepon dulu. Apa tak? Nanti lagi Mbak Jas. Ini wis sampai. Terus ngentasi udah Mbak Indah sing kasih Mbak Nana. yang lainnya bawain barang guys. Enggak apa-apa Mbak Nana jenengan nitih nopo Mbak? Kulo nek diterke Mas. Oh berarti niki kan teng mobil sedoyo ngoten kan? Oh nggih. Monggo. Jadi dino iki kalau dia sing antar iki yo kok sak mas jarak letak. Wis ta Mbak. Ampun Mbak. Ya terus Semoga kalian yang sakit dan sembuh. Semoga diberi kesehatan ya guys. jadi sing ketokan nang belakang enggak apa-apa ya benar ning tengah-tengah iki. Iki Dia kon dikene ngarep ngene. Saya tak wangi. kan sampang saged. Dia halo. Atas mawon yo. Kuncinya ndi Mbak? Aku tak ngomong. Wah, masih ngene soalnya. Sampean sing balekno kursi roda ini tak apa? Nuwun tulung ya Mbak ya. Di sampean saka kono ae Mbak. Kita urip ya. Met ya. Oh, sampean munggah saka kene berarti ning mburi. Ben anu riyen Mbak. Mbak anu. Nah, soalnya teng wingking kan. Nah, wes sampean udah masuk Mbak Nana. Mbak, Paling nyicip-nyicip iki. kat ngono ki wis warek to, Mbak. Ngombene mesti nek gak adem. Mesti gak kolu maaf. Nyicip-nyicipi terus nek Ngombene nek gak adem gak seger. Masak ngono ki suasane wis Warek. mesti telat lemes napa pripun? Nggih, lemes. lemes. Oh, tapi mboten jarang napa-napa minum nggih. air putih paling Napa luka? Air putih Malah terus air putih ya. mame berarti sih gak teratur. Ini iki lho, cek nom-nom iki mangane dihantam pedes bendino. Pedes. Ayo Mbak, aja pedes-pedes. Lah yo Mbak Anissa ki lho. Ayo Juara Cilak wah ki lho. Lah yo. Sing gak pedes lho saiki. Ceker mercon iki lho. Pedes kecut niku kan. Nggih, telat maem nggih mboten angsal. Nggih. Jenengan badhe niki ampun telat dahar melih lho Yung. Apa pokoke napa tukang masalah pokoknya tetep kudu dahar jenengan.
Biasanya nek pun masaki malah dadi Kadang kan ya pancen males. Ora maijo, Mbak. Tukang masaki kabeh kebanyakan mesti dirasakno ngono kuwi. Mak ngatini barang kuwi duwe sakit lambung, mak ngatini kuwi. Dan kalian sing akeh teko aja mbok wet ya. Gak mbok wet to? Akeh sing terlalu dekat iki. gak apa-apa. Akeh sing teko kaya apa jenenge kenapa Ngono tapi mak ngatini gak tau ketok. Anu, Bu dikarit madu. Apa kae? Coba dulu. Kayak contoh sih. Memang kalau sehari 2 hari masih penyesuaian kan. Nanti sekitar seminggu lah ini. Selama pengobatan terus rutin terus, jangan nanu pagi sama malam mau tidur. Nanti setelah itu sehari sekali aja. Kasih madu. Iya. Lemon madu, kalau nggak ada jeruk nipis madu. Itu banyak sing sing alhamdulillah. gula di pakai. diapetasi mau ya. Obatnya apa ya madu. Iya, nggih. Salep ya Ya soalnya madu hangat iku banyak Iya, khasiatnya. banyak ininya. Jadi anget-anget ya Mbak, jangan panas, jangan apa. Airnya ditakar dulu hangat, terus masukin jeruk nipis sama madu satu tuh. Niku satu sendok. Sak gelas. Nggih, sak gelas yang blimbing niku. Tiap hari. Oleh timbang rumah sakit iso-isone langsung Kalau ngomong ini. dokter sing Jes ruangan ibuku. Ngono ki aku ya hatiku langsung madeg ngono iki Mbak Sam untuk omongan apa ngono ki. Ya soalnya apa Dek ibu sampean ruangan apa emang? ya kuwi sing dilewatin ya Dahlia 1. Dahlia ya Nas. Dahlia 1 Iya. biyen. Tapi urung direnovasi kok sing saiki. Iya, iku kan pancen ruangan anyar to ya ngono kuwi. Jadi api biyen iki gak ngono. terus wah zaman biyen kan Makanya jadinya rasanya kok madeg ngono eleng Iya. zaman biyen Iya. kelingan ngerawat ibu ning kono. Ya wis guys, perjalanan kita. Iso enggak, Bu? Iso. Sampean nganu aku nambah nih aku tak gendong ini. Hati-hati, Mbah. Mungkin supen jenengan dengan Mbak. Ya, tenang. Kuncinya lalas guys. Nggih menawi nggih. Sing kunci Mas Edi. Banyak lu nanting wangi gawan. Hah? Nanting wangi gawan. Mungkin guys gak apa-apa. Padahal budalnya baru. Apa dia? Iya gak nih. Yo enek ae pokoke ning dalan iki karek mak tunyuk tekan omahe Bu Yuni. Yo. Yo enek ngene iki kendala. Sam. Ya Kayak Allah. bendino ki aneh ayo alangane. Apa nek awak dhewe masak? Kenapa sih, Mbak, sebenarnya? Dikon tuku. Kene iki gak oleh masak gitu. padahal pengen masak iki enek banget. tapi cobaan iki enek ae Sam. Padahal wis penak yo. Lah iki liate ya ameng wangi masak. Lah yo bisa berhubungan dengan masak ya awak dhewe kenapa ngono? Kediri Kalau dong. jadi ibu rumah tangga yang baik. Wingi yo. Lagi iki terus kon ngenteni sampai berapa lama terusan? Lah iya. Iki Iki delok Ini kan urung kayak adek gas iki. masam pas masak. Padahal kan biasanya iki nganu leh, Mbak. Iki lho, menungsane iki lho. Terus aku kudu piye? Kowe ngono kuwi ora. Lah kok ora ngandani aku. Lah aku nang ilang DA-ne aku. Ya wis ya terak ya. Terak. Ayo kan terak. Oh. Capek. Bolak ditinggal. Ora digelem dalan, Mbak. Mungkin piye lah. Kleng-kleng karo. Ya mbah ya pemirsa padahal kene iki nek masaki padahal ya wis nganu lho Wis ya. niat. Wis di kuwi lho di prepare sebaik mungkin lho padahal Yunan. Aneh alangane. Bendino iki pokoke enek. Kodenya tidak diduga-duga tata setekan kene. Iya, ngono ku ya hal-hal sing tidak di Dah kebruan sisan. Bangetan. Ngono ya masuk cah. Iya, sebenarnya panas tahan Pak Montor dah. Iya, panasnya luar biasa pemirsa iki. Sisa burung ki jelas kene lewat ambruk gak lucu. Gak lucu ya. Lele. Kalau lagi Lah yo gak lucu. meleset ya gak lucu tenan. Oh wis oleh kalau wis dikon maju wis, guys. Pokoknya ya ngene iki lah, Dok. Pokoke elekan berarti masake Dok ya. Ya udah nek mau tempe ya. Kae lho sayur momok tempe tak ngenge gitu.
Orang kas apa kebarengan. Oh ngono. Iya, kalau nggak ada tempe kayaknya Enggak asik. Iya ngono lho. Mbah jenengan iki tek ngono Mbah. Tek uga gelem telepon aku ndek iki. Nduk sesuk Mbah bancaan apa piye ra mbok kabari. Kan aku ape surprise. Langsung tak kon ngeteri repa rono. Badanku ibu mang apa telepon ning omah apa ora pediater. Ya gak apa-apa. Diteri. Nama ora nduk ketakoki ngopo langsung tak teri ambek gone Mae, ambek gone Mas Mandar ngono. Iki ndek iki soalnya nganu Mbah Sis, apa jenenge? Lho kaki nduk nang mam lungguh kene aja miter ini lho. Lungguh gone bayi kan kae kerupuk ning kono kae gak padha mam. Apa bunda lho? Hah? Saya pun di Mbak Pal. Ayo bunae pun diwangi pun. Mbak Wi ana kudung, Mong. Kilo kudung gurine Mbak. Waalaikumsalam. Aku lah kudune Mbak itu jadi pasti. Ya Allah, Masum ngantek kangen mbek aku jarene Masum. Tahu Sayur apa Masum? sayur rawon nggih. Rawon lagi. Biar kaya rawon raine. Ya, iki tahu bumbu napa niki? Besok untuk besok. Besok. Acaranya Dewi. Acara apa? Tanya sama yang bersangkutan. Ya, wis jenenge acara apa nek? Ape nyunatno Om Toyo. Sesuk rene nduk esuk Lah lak kok nek disunatno nek? Ben ape tak beli. Gak iso tukul. Tang iso. Apane sing ngokul? Ya sing disunati ku. Sunate tak bentuk kok. Ngono Dek. Enek cah cilik. Kapan aja jere anu Mbah iki bakal orang suka umur jere pun. Ada. Lah umure ora gumoh-gumoh ya. Iki kok umur ngono. Iki wis ngantek gumbah kuwi. Jarene netizen aku randa. Ora usah saiki wis nang padha mek segone. Netizen ku rondo. Wis kek kono mek digo mangan donan. Jarene netizen iki Mbak Palupi rondo jare. Lah anake iki ndi le? Dindo angger ora lah wis ngono ae. Oh Gusti Allah ya ora nek ora. Iki jenengan mboten gadah esok, Mak. Boten nih. Boten nih, Mbak. Aku jane sate kula gak ngombe es iki jane, Mbak. Wis ta pokoke. Jane tuku pong. Ndang tak kei dhuwit. Mbok tuku-tuku es anu ae lho, es teh ning. Lah aku mangi kandhani Seo aku tak omongan. Aku dia mau ki soalnya gak sempet mampir-mampir karena bar rumah sakit, Mbok. Kuwi lho, dinar ki mantuk terus tak ketemu mulai. Alhamdulillah. Makane terus langsung rene gak sempet tumbas apa-apa. Nek anu tak gorenge Mak. Lah tak kira ki dino iki mah lagi masak Masuk. Ya kok pewang-ewang ketok-ketok apa ocek-ocek. Kumut-kumut kaya apa iki? Iki tenang pirang duwinah lho iki mang wis macal. Wes ah. Iki kok sing arek tinggo bancaan tok. Lah kene oke disarjani Bu Yuni Walah. langsung diteri. Lah kula langsung mriki kula ngaten. Lah iya. Jenah ora usah rono dicangking dhewe. Iya. Tapi mang ketoke ndelok make atik ning bloro ae, Mak Demis ya. Ketok ning bloro ae. Ambek koncone kuwi, grup apa kuwi? Ubyo-ubyo. Heeh. Mboten ngertos iki, Mas. Grup letak-letik kuwi yo. Ning blora acara nopo kok mau Numpak mobil dicek apa-apa mah. Bu, tak samcem lagi. Mae kan bermunggah tower. Terus parani kancane ape acara kita di sana. Aku soalnya gue nonton kontennya Mae, Mbak. Ini tuh pemirsa. Mamse yo Mbak Palupi Mbak Nisa, Mbak Jess Mamse. Iki mame ya ngene iki lho, Mbak. Sesuk jenenge acara apa Mbak Wi tenan ono. Ngene iki neh sesuk. Bencane. Iya sesuk. Ya Allah keluarga iki nek bencane nek bare yo. Sesuk malah nek urat nek nono. Sesuk. Mboten jenenge kabar bencana apa nek? Bencaan omah. Papak Mbah, iki mumpung jenengan enak ning kene Mbak Pal aku tulung kancangno Mbak Pal. Aku tak cedhaki mbahku kono Mbak Pal. Sik Mbak Kene. Pal. Lagi ning kene. Aku iki kan ape tekok karo didemit anu yo. Ketua Barongan. Ketua partai. Ketua partai Barongan iki. Mbah niki luweh nek Tuweh. Nek jarine Mae, Mbah yo. Kan aku kan ora mudeng perkara bancaan-bancaan ngono ki. Karepku kan aku dikei tangga-tanggaku berkat terus aku yo pengen bancaan. maksudku ki
mosok gelem dikeki kene Ora gak dibacain. ngono lho maksudku kok dibaten wong aku Iya, terima. terus dia ngomong piye? Lah iki nek aku ambek Mas Dimas iki kudu bancaan ora. Jenenge nek awak ambek Mas Dimas jenenge syukuran. Lho. Lah nggih. Jenenge syukuran ora kintur doa. Mergae awakmu wong tuane sing urip kabeh ngono nek ngono gak oleh ngono. Urung ngeleng arep bebancaan terok wong-wong. Berarti nek bancaan niku kangge tiyang sing pun pejah. Yo nek Kan kaya kan iki wayahe megungan. Sampean Baik, sing dikirimi duwot. Wong tuane gak tak maksud iki ngono, Nduk. Se alon-alon piye mbok jenengan ngendikan se. Maksudnya indah kan selama ini apa buku kalau dikai berkas-berkas yang orang yang acara ngeten iki lho Lek. Anding-andinge padha syukuran, gak syukuran kan apa Lek? Wayah mapak nonton doa. Lah nek indah HP bancaan ngene iki tero mapak poso kan kirim doa kanggo sesepuh-sesepuhe libur. Syukuran ngono aku wis. Lah nek kanggo kuwi kudune syukuran ora kirim doa. Pak Mbok mijek meger-meger. Tuane jejak kabeh, kudune syukuran ae. Syukuran jenenge Nduk. Kuwi berkaten kudu genep ora oleh ganjil. Nek ning Nek wong meninggal ki ganjil. tampak soleh. Yo. Digone apa tapi loro. Iya. Kuwi tak syukuran ngono. Jenenge syukuran. nek aku oleh bancaan soalnya buku gak enek. Nah, Mbak Pal kuwi iso. Kalau cara ngene ora, Mbak? Kalau di sana di rumah. Nek mapake niku teng musala. Berarti mapak. Nek ning kene mapan karek wonge yo Karek Mbak. wonge Kadang kene. ngundang Ngundang wong, wong kadang ngene langgar ya Mbak ya kok nek sampe ning langgar. Biasane ngene, Mbak. Nek mapak ki biasane. Ini kono kedukno mak kedukno. Aku berarti Nek nutup sing ngene ki yo kirim dowo. Kirim doa. Gak nutup. Ambilkan tempe. Tempe. Kaya ibu. Kedukno sak Iku kirim doa, soalnya kan ibu wis bapake wis gak enek, ngono wong tuane ibu wis gak enek, sekalian kirim doa. Mbah-mbah ibu, bapake mbah iki. Berarti ngene Mbak yo. Mapak poso ku berarti jenenge kirim doa kuwi. Nah, kalau mapak kan berarti awak nutup. Ya mapak. Mapak kan kok pembukaan nape kan poso ngono kuwi kan. Oh berarti nek kebacaan nutupe ya kudu ngono. Wis Yo mapak. ning omah iso, ning musala iso, gak apa-apa. Pokoke nek Nek teng kene kula niku teng musala paling betone cuma gangsal ngoten niku. ngono. Ya gak apa-apa. Perlu wong. Malah Maksudnya pengen jenengan tukeran ngoten niku le. Ya gak apa-apa, ngono lah ya gak apa-apa. Tradisine kan benten-benten nggih. Nduk teng kene niate kula. kok Mbak Indah masih masak syukuran. Tapi kula nggih nyateti dinggih ahli kubure Iya, sinten lah. nah, bener ya. Sing kono juwana yo ngono, ning langgar. Udeng le aku. Oga aku pikir kuwi, lho aku ki wis roh, aku ki maksudku gak kaya apa bancaan apa jeneng kirim donga. Yo gak kaya yo pancen wong tuaku mek wong tuane Mas Dimas kan jek genep kabeh. Aku pikiran kuwi mapak poso ki gak kirim donga kuwi yo kuwi yo kok bancaan biasa ngono Mbak. Loro tok ya kan loro tok ya. Dadak Berarti tergantung niatnya. Saiki mapak poso tasyakuran pamane ambenge kuwi genep, sesuk kudu nutup ya genep eneh ngono. berarti aku Tasyakuran, berarti aku nek misal apa ngono kuwi ambengku kudu loro, Ya, ngomongnya syukuran syukuran, ngono ya, ya. Loro gak apa-apa, nduk papat gak apa-apa, 6 gak apa-apa, 8 10. Lah ya sing Apa penting 10 kok tekan kene, nek abenge 10. ngono. Oke kanggo ambeng. Ini Ambeng ambeng. ambeng tak kek ning musola sisan ngono. Ya, ngono kan penak. Dadi kok kan wong-wong nek magrib kan kono rame. Dadi ngono. Mbak Anu. Amit niki. Ya wis mudeng guys ki aku berarti wis mudeng. Wis ngono. Aku pikiran kuwi Kok ndang desa mawa cara, nek kene ngono nduk. yo gak usah mbok dadekno patokan guys. Iki kan kene yo saling belajar kan, saling tukar maksudnya Pengalaman, Dok. saling tukar informasi tradisi desa kan beda-beda. Ning desa ono kok bedane yo gak apa-apa, wong jenenge kebiasa apa Bu kula tuh nomben-nomben, Bu. Nek dhewe ning Borolan pas ngorong ning teh apa teh? nek aku ki alhamdulillah jadi mbah iki guys. Maksudnya kan iso dinggo teko-tekoan ngono Bane Mbak. tuwik lah tapi cek muatoh. Ngene mah gak leren. Kok mbah kene carane piye mbah? Gak leren tenan. Piye pantese? Yang mene samatan sing diterim, yang mene santen. Lah yo aku ki yo gumun. Lah ndek mau mulainya jam pinten? Kan bayi kan ning lapis gawe ndek sore. Oh. Isu karep tak santeni. Nggih
rawon piring. Darno. Rek rawon piring kan. Oh, jenengan ngeracike apa Dek Wingi? Nek bengi ngeracike. Yo, marbar magrib terus ngeracik bar yo. Kabeh bumbu. So, nek misal kene ning Randu ya. Kuwi tak dono melek Darno seneng. Jarono ya. Apa nih? Dodolane. Dodolan. Dodolane ngene yo nek sing kothong mbek kabeh buwek wegi. Nek nata ruwapi ngono. Walah Awal siapa? Resikan ngene. Wong ngono kae lho, Wis. Kuwi misahan kok karo bayi. Ora hal berantakan iki nek sampah yo lanang. Runi Mbak. Lah bayi Tak tuwi sodine diterik-terik di apa? Jejer-jejer. Gantung ngono kuwi. Terus resik wis tak seneng sampean. Roh ngono seneng tak iso lek Darno kuwi. Nah, nggih silaturahmi mengke. Ayo Bu ya. Besok insyaallah lah. Napa nek lebaran? Wis ora lebaran nek Mbak Indah pokoke Mak sempat Mak ya. Elek Darno kuwi adik kandunge pakane Mbah Yi. Kok dulur cerai kok cerai. Anu iki lek Darno baru ya paling anake sapa ngono. Ya apal jenenge dulur. Guys, ngene guys. Sarhab